Angger mesti petuk kali kok. Kenep wetenge gak kena jak kompromi. Keting aku. Pli, Piye, Ji, nggih? awakmu tak kei penggawean ya, Ya, oke. masang lampu gawe event mancing bersama. Oh, nggih. Oh Jadi iya. lampu itu dipasang supaya kali ini ketok, wong mancing ketok, Oh, ben penak pas Oh, mancinge. nggih. Nang ndi lokasine? Wis tak tengeri. Oke, Nang oke, ndi? oke. Nah, lokasine nang kene. Nang kene. Nah, Oh, iki. iki tengerane iki nang kene. Iki tengerane nang kene iki pas engko sorote nang kono. Ojo kok iwak. Lengi trenggiling ae ketok. Oh, Nah, padang. Padang Iya, padang. ya. Oke, oke. Nah, contohnya iki koyo ngene. Iki meneh awakmu Tunggu, Ji. Tunggu, Ji. duduk nang kene ya. Oh. Duduk nang kene, iki pasangan cagake ya. Ya. Terus kok ngene iki. Yo ono.